Buddha Mula saking pihak kalangan yang alim kaum muslimin min aina iku sapa laka kasih sirahul kasar dari cahaya kasar terus kiai yang sebentar ini kok sosok yang kasar lagi larang-larang itu ucap sopora ibu olah nafsi kelapan nafsu lalu kasar itu mau sholat lain berdoa di melawan batas mulai dari kekaruan nafsu. Kepala ucap soal halakal Islam dalam maka iku tadwi sirahul Islam utawi mlebu ing dalam Islam apa mlebu Islam Allah ta'ala na'am yo asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rahim ditawar Islam cukup-cukup lah. Terus sangat akhirnya ia yang kalau nasar ucap sopo mahamalaka malada makutami amalan dorong sopo maka surah dari kaya Islam lo sing nyebabna kok nopo Islam ucap sopo nawarno sopo yang minta sopo yang Islam ala nafsi dengan nafsi awak diri dengan nafsi nafsu fa'adat mohon pola nafsi akhirnya menolakku mohon yang sesuai sebagai nafsi dialog kan pun melatih tentang melawan mulai dari nafsu barang yang ditawari Islam ditawari dengan nafsu. Ternyata nafsunya mau nolak, sana yang nafsunya nolak malah dia begini gelem. Jadi yang Islam kalau nafsunya buat terang, lalu dilawan kaki kita.
Kalau dia mau dikisah orang Abi Yazid, anahu saat ini Abi Yazid sudah soal Abi Yazid Ro'aitu Rabbal Izzati fil manam. Ro'aitu weruh sapa ingsun, mimpi sapa ingsun Rabbal Izzati ing pangeran kang maha yo fil manam ing dalem sare. Takdir yang mimpi kepada Gusti Allah itu sakit. Berarti mimpi punika sing tinggune ngalem boten mripat bohir, boten mripat dasar mimpi punika sing tinggune ngalem rohani ya. Mulane sakit mimpi kepada ningali Gusti Allah. Dia tiang-tiang khusus. Fakir ku mohomat sapa ingsun ya Rabbi ke pangeran ingsun. Faktori ilaika. Abu Yazid takut langsung datang Gusti Allah dengan mimpi itu. Kaifa itu diskusi. Aktori itu utawi cara dalam ilaika menuju datang panjenengan. Fakal mengkodal sopan Rob khali nafsaka bertahan. Khali melepas nafsiro. Culno lepaskan nafsaka yang awak diri iro wa ta'ala lan rene siro wa ta'ala lan rene siro. Terus engkang mastani nafsu tiang punika gadah keakuan menurut ulama-ulama sufi utama ingkang sepindah keakuan diri dohir. Aku jasad iki, motorku, omahku, jenengku, desaku. Ini kan perkawis-perkawis Jawi. Keakuan pertama punika ego kita, nafsu kita yang pertama ngakoni cangkemku, irungku, kupingku, padahal boten derek ndamel, ya mbake ngakoni diri terus keakuan. Lajeng ingkang nomor kali keakuan kedua punika keakuan akal. Keakuan sing saka pikiran, hasil karyaku, pikiranku, usulku, ideku. Niki keakuan. Lajeng keakuan batin. Yang ngakoni bilih piyambake tengene manas ngraos iki dipun wastani keakuan batin. Namun keakuan kalau mau dilepaskan, keakuan kalau dilepaskan ngraos dirinipun, keakuan jasadipun, keakuan akal pikiranipun, keakuan batin rohanianipun dilepaskan, mungkin sing muncul keakuan di Gusti Allah. Terus lelampahan ingkang dipun tandangi tiyang kala wau yang lain pun berupa sehingga itu terjemahanipun wau olah wa ma'dun apa sing lakoni kuwi. Nah tiyang sakit mekaten menika melalui zikir, melalui riyadhah, ngelawan keakuan yang baik. Nah kita manusia punika sejatipun boten gagal lan boten saged napa. Dan iku nak pun di napa
sadar dipikirake terus disadari terus lajeng tiyang mau melepasake nafsu ngecolake nafsu namun sakit melepasake nafsu pun ya baik sakit dari Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fasl waqad ahbabna lan temen diseneng sapa anak keluar ing yen tomo sapa alika ing atase panjenengan sami bisa dalam kene panjenengan ma ing jauh-jauh keterangan jaga kamu ma soal Imam Al-Ghazali soal Imam Al-Ghazali. Jadi Syekh Amin Al-Ghazali yang baik diperkenalkan mas penjelasan Imam Al-Ghazali berkaitan kelawan tata caranya melepaskan fi kaifiyati tawbihin nafsi ing dalem carane melek-melek nafsu wa mu'aqabatiha lan maitu nafsu lima krana perkara fihi kang ing dalem minal manafi saking pira-pira manfaat al-jamilah kang bagus wal fawaid lan pira-pira faedah al-jisila dikang kerana pengen penjelasan keterangan Imam Al-Ghazali dipun raos sekarang kita punya saat al-Qur'an kata manfaatnya lan agung faedah panakul mengkodau soal lalu nandiko soal Al-Ghazali berdasarkan penjelasan pendidikan Jakarta itu soal Al-Ghazali berdasarkan penjelasan tersebut yang baik wasabiluka utawi dalam itu fitaubikhila ing dalam melek-melek nafsu iku antakwa yen ono sapa sira alaiha ing atase nafsu fatuqarriru menetapno sapa sira dalam sanjing nafsu jahalah ing kudune nafsu wa bawaha lakon nafsu watak-watakku mau ucap sapa sira nafsu ya nafsu ma'abdu majalah ma'abdu dawa utari iku ahdu ma'abdu istirahat majalah ka'udhu nafsu ala dunia jalaki tad'ina ngaku sopo sira al-hikmah bijaksana wajaka al-kelimah wal-fatona al-kecerdasan padahal wa anta al-ulah sira al-asabina tapi ingat bahwa kamu manusia adalah makhluk yang paling bodoh dan paling tolol. Amma ta'arufina orang ngerti sopo sira makhluk bela jika kan dalam akhir minal jannati bayana saking suatu wa na'ala wa anna kalam sa'un sira usul sing bali wa anaki iki sira satu sira usul sing bali ila jalma mari salah siji
mungkin kita jadi pasal niku fama baluki fama mongko baluki keadaan irotafrohina iku seneng-seneng soro hal seneng-seneng soro siro watat hakina wiyu soro siro watas tergili narasi soro siro bila kesenengan padahal wa'akal siro makhluk baru ditutup disuruh lihadal khatabi mereka kira dari al-jasi di padahal kita didesak untuk terkena bencana besar tersebut. Fa'arah mempengaruhi sopan sopi siro taroin kali ningali sopo siro alwo dan kematian ketinggalan dari dan engatur bahwa kita Allah iku yaro nekon sopo Allah yang mau origan yang Allah menyatakan kematian itu dekat, tapi untuk punya pemanggil gadah penyorongan kematian itu amat tak ingin amat tak ingin orang mengerti soal nafsu yang anak ulama yang saat ini sekali yang dua kali Wa'ala dari dalam satu nyekah Wa'ala dari Wa'ala isakan orang di akhir amin orang-orang sisi orang dalam maulah saat ini kematian itu jati kalau mau mendadak diberi kaki Rasul sampai takut di sini utusan mau ada dalam perjanjian wa inna la sa'ate mau layak di orang bisa dalam siji wala fisita dalam orang dalam dunia soal orang itu wala ada dalam orang wala masih beda orang dalam waktu segala orang terus latihan kita untuk sekiranya boten memperturutkan keinginan nafsu, keinginan diri. Nafsu itu diri, apa dengan pahami nafsu itu nopo kekarapan kemaksiatan diri itu termasuk, tapi dalam konteks tersebut keakuan kita merawas gadai peran nafsu, kita merawas gadai peran itu nafsu. Tenggene keterangan Imam Ghazali sekinten tiyang punika latihan nyapeh keakuan, latihan nyapeh ngerasa gadah perane setunggal nafsu wau kedah dipun paidu, kedah dipun Allah-Allah. Pripun lek Allah? Namung nomor setunggal menurut Imam Ghazali nafsu menika kita anggap bodoh, kita anggap goblok, kenging punapa kok dianggap bodoh, kok dianggap goblok. Wong nek nggone ngarepe kita, diri kita, nafsu kita menika wonten panggenan kalih nak wonten swarga ya neraka. Sing pasti kita mungkin badhe dugi mriku dalam waktu dekat. Tapi kok ijek pisane kita punika seneng-seneng guyu-guyu nyibukno perkara liya sing ora ana kaitane berkaitan kali swarga kaliyan neraka. Padahal perkawis Allah niku perkawis yang gede.
kita gadah pemanggih diri kita, awak kita gadah pemanggih nak mati punika tesih tebih padahal Gusti Allah nyatakno nak kematian iku wis jerak kangge diri kita. Keranten tiyang punika angsalipun dipun kelabui kaliyan nafsu gadah kemelekatan sing ganduli kiyambake enggak ninggalno dunia punika sehingga diri kiyambake diri kita gandulan utawa kemelekatan kalian perkawis-perkawis sing mesti bakal kita tilar. Nopo kita tilar kanthi sukarela, nopo kita tilar kanthi terpaksa. Lah perkawis-perkawis ingkang ganduli kala harus tunggal masa hidup kita punika lho ngelakeni nafsu, lekeni pun nafsu, krasa umur kita punika boten saya tambah tua tapi tesih terimut teringat perkara-perkara sing kita alami wekdal tesih alit, wekdal tesih remaja, tesih enom iku tesih terngiang sehingga kesane kaya lagi. Padahal umur kita pun yuswa sekawan dosa, 50, 60. Tapi bayangan kita usia anak-anak, wekdal kita tesih alit, wekdal kita tesih enom, wekdal kita tesih rasa-rasa niku rasanya kados dilingi. Sehingga akhirnya kita tertipu bahwa kita punika tesih wonten tenggene masa-masa itu. Padahal kita umur mendekati kematian tunggal. Nomor kali sing ganduli punika kesibukan. Entah niku arupi pekerjaan, entah niku arupi rutinitas, entah niku tugas lan sanes-sanes. Misale kados tiyang misale budamel pengusaha. Ya bae diganduli kalih usahane. Terus ya guru ana sing iso terus anak aja manis. Tugas tanggung jawab. Misalnya dados kiai, dados ustaz di jamaah ngaji, ojo sia jamaahku cek urung iso tak tinggal gayane. Lah perasaan boten niku lho sing paling ganduli kita boten ikhlas yo disebut kematian. Nomor 3 keluarga, anak, cucu, bondo dunya. Niki sing ganduli kita sehingga kita kemelekatan. Mulane tenggene agami punika ngajarake istiqdad bil maut, latihan siap-siap niku mboten terus kita ngrumakno sanad niku mboten niku syarat. Latihan siap-siap kita nyiapake mental bila kita punika siap dipun tingali kapan kemawon. Lah rasa semela, rasa siap, rasa ridho punika, rasa legowo punika ndadosake sekecane kita tindak. Ndadosake sekecane kita berangkat, ndadosake sekecane kita ditimbali Gusti Allah. Keranten wonten kerinduan gambarane jenengan tesih gadah gandulan perkawis. Contohnya misalnya jenengan kan video ini gadah pendamelan, gadah kegiatan, dipaksa dijak lunga rencang jenengan. Wis pokoke belum ragu itu melu aku. Dan ini dalam perjalanan kira-kira nyaman apa enggak? Boten nyaman, elek omah, elek penggawean, elek sing perlu dilakoni, ora nyaman. Sampai dijak trencel, dijak keluar rekreasi, membeli tempat hiburan itu ora nyaman, wong jane berangkat jalan tanpa kesiapan. Tapi nak kita siap, misalnya dari keluar rombongan, sadurunge wis dipersiapno sangune, saline, bekal makanan wis disiapno. Nembe-nembe
bis niku senenge apa? Semanten ugi kita ditimbali Gusti Allah, sowan Gusti Allah. Nak mboten kita siapake. Jenengan siap ya Gusti Allah berangkat. Jenengan mboten siap berangkat. Apa jenengan aja siap? Soalnya semua seminar mati apa terpengaruh karo Gusti Allah mboten sakit. Lah panah kesiapan itu jenengan kok. Soalnya kita nak nuruti misalnya ojo siap anak wis cilik-cilik. Ojo siap penjara belum beres. Ojo siap terus. Padahal Gusti Allah mengingatake kenikmatan ingkang kita rasakan pun dikurangi sedikit-sedikit. Kenikmatan kesehatan sing pun sepuh nggih ngadeg ya kangelan kerekangan tapi kok iso betah dunya mangan wis ora patok tegas es yo wis awak 5 kali iya tapi kok kerasan padahal wis dieling kok wis kira-kira kerasan cara temen sangus mulai dikurangi konsumsi dhewe gendang mulai tapi kita mau diisyarat ngoten kok mesti kudu betah lah perasaan itu lah sing kudu ditampa kita gadah kesiapan soalnya mungkin nek kita gadah kesiapan sembarang mboten kerja kudu sakmene akeh ora ngarep jenengan misalnya dikasih kesempatan terusan iki kowe waktu nemu mati karek sesasi terus mau jenengan terus mboten jamin cuma kesiapan mental kita siap nderekake napa ingkang dipun pendamune Gusti Allah niku lan sing ndadekake legawa sekecane iki radhiyallahu anhu wa radhu'an kita nggih ridho Gusti Allah nggih ridho nak padha ridane padha nampa nek ayo mangkat bareng sing jemput Gusti Allah dhewe ora usah nganggo Jibril, ora usah nganggo Israil. Israil ora sing kok ora gelem mulai. Nganggo Israil ora sing ora gelem mulai. Akhire glendeng. Lah di glendeng niku mulane digambarake mati niku larane kados di kulit tiang urip-urip dibeset kulite lan rena-rena. Larane perkara gara-gara mboten purun niku. Gara-gara sing mboten nah istidad bil maut menika ridho kali kematian niku sanu ingkang paling ageng sing ngalahi ibadah jenengan makawi kesiapan mental kesiapan mana nggih nderekake Gusti kula nderekake jenengan timbali sampeyan iki monggo mungkin monggo binjing soalnya waktu kematian menika mboten saged diajono nggih mboten saged diundurno jenengan moh yo saiki jenengan purun nggih saiki lah iki lho manah ingkang semeleh punika sing ndherekaken sekeca niku diwastani ya ayyatuhan nafsul mutmainnah wis ora berontak nafsune pun mboten berontak boten gadah gandulan dunia dan niku gandulan pekerjaan dan niku gandulan profesi dan niku gandulan keluarga dan niku gandulan dunya brono sehingga akhirnya bahwa irji'i ila rabbiki saya saiki berangkat dari yo ila rabbiki radiyatan mardiyah kanthi sekeca lah nak manah ngeten niku lho dilatih carane nglatih nggih wae keakuane dilepaskan jenengan ngraos gadah dunya iki ra jenengan ngraos gadah keluarga iki ora jenengan ngraos gadah kalau dilepaskan sedikit demi sedikit kedip demi kedip sehingga mungkin jenengan gadah pemanggih derek kemawon jarak kita menghadap kematian dari kemauan bersuara perlu dengan kosan wakake soalnya bersama sekejar nah jenengan dijak itu tidak akan sekejar terus ditanggung sekejar
Sinten sing ngejak Gusti Allah, panjenengan berangkat kiambal butuh sangu kakak. Butuh terawih 20 rakaat, witir 20 rakaat. Butuh poso sesasi, butuh poso sunat, berangkat dhewe sakune kita persiapan kan panjenengan dijak berangkat ya sing ngandung sing ngejak. Dan iki manah ngoten niku dipun kita niku lho setaoso kata ibadah nek ditawani mati ije angel, ije abot menika mungkin sanene kon paces kiamat. Tapi nek jenengan legowo sanene ditanggung sing ngejak. Milih pundi? Padahal sami mawon jenengan nderekake yo nak nentokno ditentokno wekune. Sakniki nggih sakniki nak ditentokno njing-njing. Sampeyan ngopong-ngopok ya tetep nak Gusti Allah ngersakno wektare nggih tetep sakit ditunda, sakit dijolaki. La yastaqdimu nasa'atan wa la yastakhirun. Dijolno itu sakit diundur gitu kan. Sakit. Lah mana kados mekaten menika tiyang ingkang sampun sakit nglepasake keakuanipun. Sehingga kita latihan legowo nopo kemawon sehingga kita punika saestu-estu dipun mestani tiyang ingkang taslim. Taslim itu menyerah. Mulanya agamanipun diarani Islam. Islam itu sangat kata aslama yuslimu islaman. Nyerahno, masrahno, ngelegawakno niku Islam. Lah nek kita ngaku Islam kok dereng gadah manah legawa yo Islam boten Islam. Sehingga Gusti Allah meseni dhateng kita niku aja kesusu mati lan aja mati temenan wiati durung Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja mati temenan aja mati nak kuwi lho iso duwe perasaan muslimun dadi mana ingkang legowo menyerah pasrah derek kemawon. Jadi ingkang dadosake sekeca. Padahal Gusti Allah mun kelatih kita sekira iso legowo dikurangi nikmat-nikmat jasadipun, nikmat-nikmat kesehatanipun, nikmat dundunipun sekirane dan gagi boten kenyang malih. Tapi kok tesih boten saged soalnya keakuan kita, nafsu kita tesih wandel. Kok ngerawas gaya-gaya, ngerawas gaya peran kalau tesih wandel sehingga boten saged legowo. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal kematian menika boten peduli napa perkawis sakit, napa boten perkawis sakit, napa perkawis kecelakaan, napa boten perkawis kecelakaan. Terus tiang pejah menika boten kedah dipun padosi alasane. Niku lak tipu dayane nafsu. Lho kok mati gini ya? Loro iki. Lho kok mati gini ya? Agak aneh. Niki napa tipu dayane nafsu nak kematian itu kudu luar alasan. Sehingga akhirnya kita merasa nak kematian itu boten peran utama Gusti Allah. Itu kita harus alasan. Dia boten menawa dal ora peduli rendeng, ora peduli ketiga, boten peduli rino, boten peduli bengi, boten peduli sepuh, boten peduli enom. Ya iki lho. Nah kita boten gadah perasaan legowo, siap, boten jenengan siap yo teko, jenengan boten siap yo teko. Yang penting siap, siap gampang. Jadi pokoknya derekake Gusti sekapan mau derekake. Dan caranya siap itu gangguan sing berkaitan kali dunia ini ampun diakeni,
ampun diakui. Nah jenengan aku itu sing paling gengsi. Dan ini nafsu. Ini diarani nafsu. Jadi nafsu itu terus kita melampai keawalan itu buat keakuan kalau itu langsung gengsi kita berat ninggal dunia ini, berat ninggal dunia ini, sehingga akhirnya abot. Dan abot, ya mungkin Gusti Allah ninggal ini dipaksa. Soalnya kita buatan kanti ridho. Padahal raditu billahi robba wa bil Islam dinah. Gusti kula ridho jenengan dados pangeran kula. Berarti kan konsekuensi ini nak Gusti Allah ngutus napa kan derek wa bil Islam dinah. Lan kepasrahan punika dados pokokipun agami kula. Berarti nak kita komitmen kepasrahan Islam dalam artian bukan formalitas nami agama tapi sikap mana wabil Islami dina kan kalau derek wabil Muhammadin Nabi wa Rasulullah. Padahal kita pas sekolah itu ngedendino raditu billahi robba wabil Islami dina wabil Muhammadin Nabi wa Rasulullah terus. Tapi sakmangke kita grayani kita napa maknane kita prakteke tengene mana. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan kullu nafsin utawi tiap-tiap awaan minal anfasi saking pira-pira awaan yumkinu iku mungkin apa ayakuna yen ta'ala iku fihi ing dalem kullu nafsin apa al-maut manusia fajratan kelawan mendadak padahal sinten kemawon kiyane saged ugi pejah sedo kanthi kewontenan dadak ora sebab lara, ora sebab celakaan, ora sebab tuwa. Iku saged ugi sinten kemawon kita jenengan lan sanes-sanesipun punika sedaya gadah potensi didatangi kematian kanthi mendadak. Mulane nak boten kita siapake mental nanti, mental nerimo, mental nderekake. Nah kalau siap sangu boten utuh, siap sangu boten utuh. Kita harus siap sangu, pecah boten utuh. Ibadah kita seperti ini. Ibadah kita seperti itu. Ini kurang bagus sangu. Ya sangu sing anu nggih pasrah. Pokoke melu. Jadi pokoke melu. Lah melu niku kedah wonten kepasrahan total kalian sing ngejar. Lah bila kita wonten kepasrahan total kalian sing ngejar, sekeco ditanggung napa-napa. Gusti Allah sing gawe sedulurne gampil mawone Allah lan panjenengane mugi-mugi gadah mana kesiapan lan ridho datangi ngrawuhi pendangunipun Gusti Allah kapan kemawon. Dan perasaan-perasaan yang dadosake awal, perasaan-perasaan yang dadosake ganduli niku kita lepaske sedikit demi sedikit kanthi melepasake keakuan, melepasake kepemilikan, melepasake napa ngraos
sami sakit ditinggali dengan sekecil mas di pertemuan terakhir dua izin harus di wasiat pesan kepada untuk memiliki sakit nyai pulau Ibrahim dengan doyo ingkang tahu kesiapan boten ampun khawatir untuk kemudian jenengan jadi pendek boten. Terus barang jenengan gada kesiapan mati terus mulai dibisikan boten. Kesiapan maupun kesiapan itu semuanya dia. Nah, nak kita siap ini kok mungkin sekali. Soal satu ditanggung sing siap atau siap bendera. Mungkin orang kira menunggu atau jadi Bismillahirrahmanirrahim.